Para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatoi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Bergiatlah bergumpulan, ini rahmatnya Tuhan telah dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah, tegaklah berdirimu. Siapa didengar kawanku, setia membela agamanya. Islam agamamu Tuhan kan meribu. Atur wilujeng engkang rami orawo, engkang rawo mriki anemi wasapo. Kita hormati miyose Nabi panutan, Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan, engkang mernoto para manungsa. Perintah kita supaya ngetoi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya, bangun dan berdiri kawan semua. Marilah mengatur barisan kita, segala pemuda Islam Indonesia. Atur wilujeng engkang sami rawo, engkang rawo mriki anemi wasepuh. Hormati miyose Nabi panutan, Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan. Ingkang panoto para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatoi dosa. Giatlah perkumpulan, ini Ramadan aku jangan dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaplah, tegaplah berdirimu. Siapa didengar kawanmu, setia membela agamanya. Tuhan agamanya Tuhan negeriku. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama. Agama Islam ingkang kanthi luwih mulya, mulya saka raga kejaba saking agama. Sebab kita enggal padha angupaya, yen ana kersa bisa kena coba. Bodhone manungsa yaiku pancen tumiba, nanging kita ora ngerti tata-tata. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Ya Allah nyuwun ngapura, namun sekali lagi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma milai sholatan daimatan bidawami mulki lahi. Allah Elingo manguripiku sedelo, iku sedelo. Ojo susah, ojo wekayen kon poso, ojo wekayen kon poso. Yen ora poso iku akhire neloso. Sebab urip ninggal poso apa donya. Ngelingono ya wis manggon ning abang dosa. Jalo bali nang donya wis ra ditampa. Para rahmat ingkang maha kuasa, mugi pikanto fadilah ingkang sampurna. Ngelmu iku
tandane mari-mari ente turun munggah swarga tumrap kori Do elingo wong urip iku sedelo aja susah aja wegah yen kon poso yen reposo akhire bakal nelongso sebab urip ninggal poso abot donya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fil bilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighana ramadana Allahumma minas siratal mustaqim siratal anbiya'i wal mursalin wong urip iku sedelo aja wegah aja sungkan padha poso panase emas ning alun-alun iya penak kolono mah ayone emas urung kapiyun bubrake wong omah-omah kuningan diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake kali kulone kali banyu mili ngetan parane aja lali karo kancane mongko mondha bunga atine wetan kali kulon ya kali tengah-tengah ana uwote wetan gemati kulon gemati ditimbang padha abote wis suwe ora jajamu jamu pisan godhong maniran wis suwe omas ora ketemu temu pisan among dadi pikiran Purworejo iku kutane kutha winangun akeh dalane pengen mulya padha nyambut gawe aja ngalamun ora ana gunane gawe omahe omas nganggo foto batane dibaca-baca papan umum lan uga pariwisata ayo dijaga aja dirusak panase ning alun-alun iyupe neng kulon omah ayune ora
sapa bisa amarekake wetan kali kulon ya kali tengah-tengah ana uwote wetan gemati kulon gemati ditimbang padha abote Purwodadi iku kutane utawi nangun akeh dalane pengin mulya padha nyambut gawe aja ngalamun ra ana gunane ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah ya terang asal dawuhe dari pangeran yo prakanca ngaweruhana rukune Islam yo iku limo satat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat ping telu ning bayar zakat ping pada poso bulan Ramadan ping limo haji lamun guso Ayo Har tinggi gunung ya nona kampung Melayu sareng melingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendong menjahit sarung benangnya ikal jarumnya putong natri yen putong sapa sing ganti ngaweruhana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudah ya terang asal dawuhe dari pangeran Ayo prakanca ngaweruhana rukune Islam yo iku limo sadet loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ning
kita dadi wong bagus eling ana besok mati bak dibungkus. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Yo pro kanca ngawaru ana rukun Islam, yo iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Yo pro kanca ngaweru ana rukun Islam yo iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah ya terang, asal jauh dari pangeran. Yo pro kanca ngaweru ana rukun Islam yo iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Ni negeri namanya Jawi, lo agami nama Islami. Kami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Ayo pro kanca ngawaru ana rukun Islam yo iku lima sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam kang kanthi luwih mulya. Mulya akhirate kecapa saking agama. Sebab kita enggal padha ngupaya, yen ana kersa bisa kena godha. Jupane manungsa yaiku pancen tumiba, nanging kita ora ngerti tata-tata. Aduh Tuhan Allah minta ampun diri ini, aduh Tuhan Allah minta ampun diri ini, sebab banyak dosa saudara kami, sebab banyak dosa saudara kami. Astagfirullahaladzim, minta ampun sekali ini. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah ya terang, asal jauh dari pangeran.
siji bisa sira kelawan ngaji kapindho ning lakoni salat ping telune bayar zakat ping paposo wulan Ramadan limane haji lamun kuwasa ayo para kanca enggal padha ngupaya nganggo belani agama Islam ingkang ganti luwih mulya saka raga kejaba saking agama sebab kita enggal padha ngupaya yen ana kersa bisa kena godha jobane manungsa yaiku pancen tumimba nanging kita ora ngerti tata-tata Amin amin ya Allah Rabbal Alamin Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin Ya Allah nyuwun ngapura ini negeri namanya Jawi agami nama Islami Islam sudah ya terang asal dawuhe dari pangeran prakanca ngawruwana rukune Islam ya iku 5 sadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji pindho ning lakoni salat ping telune bayar zakat ping 4 poso wulan Ramadan ping 5 haji lamun kuwasa ayo para kanca enggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang ganti luwih mulya akhirate kejaba saking agama sebab enggal kita enggal padha ngupaya yen ora kersa uga kana cobane manungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngertine bakal tumiba kita pemuda Islam Indonesia ingat kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga dengan sungguh kita mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya mudah-mudahan kita masuk surga Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin Amin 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 ya Allah Rabbal Alamin tinggi gunung yang ada kampung Melayu sarang melingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendung menjaya serong penanya ikan jarumnya putong natrien putong sapa sing ganti ngawaruana pemuda Jawi nama Islami agama Islam sudah ya terang atas dawe dari pangeran ayo prakonca
bisa sira kelawan ngaji kaping pindho nglakoni sunat kaping telune bayar zakat Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal dawuhe dari pengiran. Yuk prokonco ngawaruhono, rukune Islam yo iku limo, sahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Bergiatlah pergumpulan ini, rahmatnya Tuhan telah dilimpahkan. Syukurlah, syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah, tegaklah, tegaklah berdirimu. Siapa didengar kawanku, setia membela agamanya. Islam agamamu Tuhan memberimu. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang terang, asal dawuhe dari pengiran. Ayo prokonco ngawaruhono, rukune Islam yaiku limo, sahadat loro rukun kang siji, bisa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telune bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo kaji lamun ku